Bu, jempol itu pegawai apa? Kok gawe ngal? Alam ya Allah, pemuda Karangdawa wingi tesnekakna al ustaz Ulin. Lah siki bisa nekakna ustaz? Ustazah mumpuni jempol apa jempol? Masya Allah, gerakan pemuda jempol. Masyarakate bagus. Jempol. Nini-nini ngompol. Aja jadi alam aja nggak jempol. Ya Allah ini Allah Ta'ala gawe ini difungsikan jempol. Anak kalau nggak ada cetik pikir arane apa? Sipil nginyek. Cerem nggak ada cetik ping. Tapi si angkat jempol hebat. Ini apa? Yes. Sing niki-niki dari Allah Ta'ala diangkat sebagai petunjuk. Nuduhaken. Teka merana maring musola sing durung apik di pun makai niku tanggungan kulo ke jendik tengah an jendik kenapa penuh? Penuduh pun walurah niku jalan niku sing bluduk-bluduk makai tanggungan kulo paling pirang saat niki penuh nih kok gawe nuding niku ora kok dumpet nabai disamping nuding pada waktu sholat ini juga dimanfaatkan kanggo gawe amal jari. Ya, lah niki sing tengah sing dhuwur dhewek ibarate ulama niki wong sugi niki ula nang ngendi tempat anggere ulama mesti wis disiapna dingin disembelehna ayam kayane durung mangan cokore wis ilang. Nggih. Nyembelah wudhu sarapan ketekan kiyaine jebule ndase wis ilang kayane ora mandase. Niki ibaratnya kayaknya nanti ini gak nama, gak sebutan, gak apa gak? Alhamdulillah, al ustadz mumpuni arepan tekam rene, moni padium disiapna kak ustadzah mumpuni, sebulan wis lidik dingin dulu mumpung ambah ustadz mumpuni urung bunga, niki wis lidik dingin, gak apa-apa, paling dhuwur gak nama. Lah sing cilik niki aja nyeni iki ibarate masyarakat manis. Dijak maring endi asal ora nasar, dijak apa-apa asal gawa masyarakat mesti ngikuti. Ngene apa? Niki cendek man manis. Ibarate kaya rakyat masyarakat tergantung karo sing mimpin. Lah senajan cilik niki aja dinyak demen cilik, sampean kupinge gatel apa boleh maju. Sampean kupinge gatel apa jendik penuduk sing maju? Sing maju napa? Jendik pinggir nyongkeli sing angel. Niki pemuda. Pemuda. Coba 3 hari sebelum pelaksanaan pengajian, pemuda niku pemikirane diperes, piye carane ben pengajian niku sukses? Niki pemuda. Oleh kula aturaken wa subhanul yaum rijalul ghad pemuda-muda saniki nikilah sing bakal gantekaken para sesepuh-sesepuh kita. Allahumma Allahumma boleh dongakaken muka-muka pemuda-pemuda sing bangkitaken pengajian menika dening Allah subhanahu wa taala diparingi jembar rezekine gampang dalan rezekine. Semana uga panjenengan sedaya ya muka-muka diparingi gampang dalan rezekine murah sandang murah pangane kanggo ibadah maring Gusti. Mulane aja tinggal doa. Ngene apa? Aja ninggalaken donga maring Gusti. Allah selalu njaluk aja bosen-bosen ya Bu ya. Wis pinter nganggo bahasa Arab, ya pinter bahasa Arab, ora pinter bahasa Arab, biasa pintere panjenengan daripada nganggo bahasa Arab jebule salah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadrati Bahri Syafa'ah Sayyidina al-Mahbub Muhammadin sallallahu alaihi wasallam Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim.
Iya kan abdah kan asal. Ila hadrati azwajihi sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi wa dhuryatihi wa libetihi khasatan sayyidatana Khadijal Kubra al-Fatihah. Iyyaka na'budu ila hadrati jami' ikhwanihi minal anbiya wal mursalin wal awliya wa syuhada wa salihin wa sahabati wa tabi'in wal ulama wal musannifin khususan qad barabana syardal qadir ajal fatiha. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Al-Fatihah hadiah datang ahli kuburipun kita sedaya lahumul Fatihah. Allahu akbar. Ya qana abud ya qana sallallahu. Bismillahirrahmanirrahim. Nahmaduka Allahumma iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wa nusalli wa nusallimu ala sayyidina Muhammadin sayyidil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'du fala hawla wa la quwwata illa billahil aliyil azim ashabal kurama wal fudala para alim, para kiai, asatid, asatidah, utaminipun fadilatul mukarramah al-ustazah, mumpuni handi yakti, ingkang kawula mulyakaken pejabat pemerintah TNI Polri, ingkang kawula hormati, Bapak Kepala Desa Warongpring ingkang kawula hormati. Segenap panitia pengajian dalam rangka tasyakuran ingkang kawula hormati. Pemuda-pemudi Nahdlatul Ulama ingkang kawula hormati. Ansor, Banser ugi ingkang kawula hormati, bapak-bapak serta ibu hadirin wal hadirat ingkang berbahagia. Alhamdulillah, enjing menika kita pikantu anugerah saking Allah Subhanahu wa taala. Dene kita saged sarang-sarang makempal wonten ing setunggal majelis kanthi setunggal niat ingin menika nglampahi fariidhatun ala kulli muslimin. Hal ingkang sangat dipun wajibaken, ingkang sangat fardu. Ingin menika talabul ilmi. Mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala maringi datang kita sedaya futuh ilmu ingkang manfaat lan barokah. Allahumma amin ya rabbal. Mila awal pengajian menika monggo kita sesarengan muji datang Allah Subhanahu wa taala mai ucapan alhamdulillahi rabbil alhamdulillahi rabbil. Kene kita isih diparingi umur kangge ibadah datang Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi umur ingkang kita tampi saged mengsyukuri hingga kita menjing wonten ing dintenipun dipun suni pertanggungan jawab umur kita saya saged lolos ujianipun sehingga sakendarak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wonten swarganipun Allah taala. Allahumma
Amin. Salawat salam. Mugia kaunjuk wonten ngarsa dalam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ingkang beliau sebagai suri teladan uswah hasanah panglima besar bagi umat Islam. Ingkang benjing wonten iyaumil ahwal. Wonten iyaumil kiamah. Sedaya manusia mboten namung tiang Islam bahkan non muslim pun sangat-sangat membutuhkan fa'atil uzma, sangat membutuhkan pertolongan agung saking Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nanging tentunipun Allah Ta'ala badhe mengizinkan datang Rasulullah kangge nyafaati khususipun kalian manusa-manusa ingkang seagama, manusa ingkang seiman kalian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mila muka-muka kita termasuk golongan wong sing bakal oleh syafaat kanjeng Nabi. Allahumma. Allahumma. Mugi-mugi ucapan panjenengan setiap waktu wal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli hal minal ahwal muqtahimi saged kita buktikan nalika kumpul nang arah masyar nderekaken Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min yaumina hadza ila yaumil qiyamah sampai wonten ing jannah. Allahumma amin ya rabbal. Para bapak, para ibu ngelormati, nih insyaallah mangke kula mboten kata-kata anggen matur. Kula ngertos panjenengan niku ngelak banget kepengin weruh ustazah mumpuni. Nggih napa? Nggih, penasaran banget kaya ngapa wonge. Nggih. Mangke saged dipuntingali. Halo ustazah mumpuni arane mumpuni dadi mumpuni segala-galane. Mugi-mugi mawon Allah subhanahu wa ta'ala mangke maringi datang kula lan panjenengan sedaya dibuka atine hingga saged memahami la apa ingkang mangke dipunaturaken lan ngamalaken ingkang tentunipun wajib kita amalaken. Allahumma amin ya rabbal. Kula namung badhe ngaturaken tentang syukur. Syukur niku jenis ucapan. Ucapan cukup muji alhamdulillah pembangunan musala telah terlaksana sampun sampurna dados 100%. Kita mengucapkan alhamdulillah. Sebagai rasa syukur datang Allah subhanahu wa ta'ala melahirkan syukur ngawontenaken pengajian wonten ing enjing menika. Nanging kang langkung penting, maha penting inggih menika pelaksanaan syukur dengan wontenipun pembangunan menika kudu diisi sesuai kalian bentuk pembangunane. Nggih napa? Pembangunane wis apik, jerone masjid ya kudu digawe. Niki masjid, masjid cilik. Nggih napa? Bab awal bangun niku mun didani niataken masjid tapi masjid sing ora nggo Jumatan. Masjid cukup nggo salat 5 waktu. Mula napa kangge kaum mriki-mriki wajib syukur musala niki ta masjid niki niki kudu diisi sak bener-benere. Nggih napa nggih? Aja wis bangun ajeg bae kaya nalika durung dibangun. Wis api kajeg bae kaya nika durung saya nika rane durung syukur. Syukur adalah pengamalan sampunipun wujude pembangunan. Insya Allah. Bab ngeten para bapak para ibu hormati. Sahabat Abu Bakar niku pernah terjadi nyembayangi mayit pas sahabat Abu Bakar takbiratul ikhram. Mayite niku obah-obah. Mayite obah akhire saya dene Abu Bakar ora sida takbir, ki obah-obah coba dibuka. Bukan urip maning. Lah ternyata niku jebulan sing obah dudu
mayite sing obah niku ulah gedhe ning jero ning katil. Sing obah ul. Akhire pun sahabat Abu Bakar wis tutup maning. Ki ana apa kesalahane wong mau? Ternyata didikku nyasledeng niki akibat wong sok ngrungu azan perek masjid ora tau merek maring masjid. Perek musala ora tau maring musala, bareng mati dikrubungi karo ula. Lah mulane saene niku ndian karang gawa, kari azan aja nganggo speaker. Soalnya makan sing perak-perak krungu ora pada teka musola ngedeng mati ana ulane. Tapi ana speakere bagus sing krungu pada marak maring mas. Masjid ini sebagai rasa syukur, niki nggih syukuran, syukuran secara lahir disaksini kalian sedaya jamaah ing ngawontenan mriki sebagai rasa bukti syukur iki menika jamaah seling mang waktu ditingkatakan. Nggih. Bana apa? Rata-rata niku seneng bangun tapi ora seneng eseni. Muga-muga kaum mriki niki seneng bangun musala apik ya isine muga-muga apik Allahumma amin niku. Ya ora ketang upamane duhur jamaah wong telu ora apa-apa sing penting kok jamaah. Aja musala duhur kosong asar kosong. Sembayange ana sineng kali ana sineng omah. Nggih. Lha muga-muga mawon musala niki didamel manfaate gedhe barokah datang tiang-tiang ingkang sami jariah wonten mriki Allahumma Allahumma amin ya rabbal alamin. Para bapak para ibu hormati. Mau kita tasih dalam luwian Idul Fitri. Bulan apit kan luwian nggih napa? Kecepit ngoteka wulan Idul Adha wis lunga Idul Fitri mulai diarani wulan apit kejepit Idul Fitri karo kejepit Idul Adha mulane engko wulan apit ora ana wong hajatan wis dientekno iki wulan Syawal. Allah Subhanahu wa taala majibaken kanggone wong-wong sing padha iman karo Gusti Allah kon padha nglakoni puasa tarjete napa la'allakum tat ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam kutiba alaikumusiyamu kama kutiba alalladzina min qablikum alalladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Tarjet saman kabeh padha nglakoni puasa supaya la'allakum tatakun kegolong wong sing takwa maring Gusti, takwa maring insyaallah. Nek panjenengan wis takwa maring Allah taala niki uripe nang alam dunya diparingi tenang, uripe nang alam dunya diparingi tentrem Allahumma Allahumma. Ibu-ibu kepengin lanange niku sing ora emosinan. Kepengin lanange sampean ora nglakoni salah kepengin ya kudune lanange malaikat. Lawa qari mau saken la ya sunallaha ma amarahum. Nek malaikat iku ora nglakoni maksiat blas. La ya sunallah mamarum di sini perintahkan Allah Ta'ala mesti para pemalaikat ini jalanakan mulanya ibu-ibu yang ingin duit lanang sing babar belas orang duit salah ya gelem di bojo malah ekat uwe malaikat ora butuh bon sing penting urip nang alam dunya insyaallah nek kabeh bae pada sadar kabeh pare takwa datang Allah Subhanahu wa taala insya urip nang alam dunya ora ana problem, ora ana masalah-masalah sing tetekaken rupeke wong urip nang alam. Para bapak-bapak keluar hormati, wong mukmin urip nang alam dunya niki ibarate niku penjara. Ibarate penjara. Kenapa?
Wong mukmin iki dening Allah Subhanahu wa taala dicoba pirang-pirang cobaan, diuji pirang-pirang ujian. Sedenge para nabi ngungkuli panjenengan ujiane, Pak Bu. Nggih. Nabi Ibrahim, Nabi Musa, Nabi Nuh, Nabi Isa, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku berat-berate manusia ujian di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Mulane yang sing lima niki sing ujiane berat disebut ulul azmi, sing paling berat. Nah ujian jenengan niku ora pati berat ora. Nggih, kula napa ayo panjangan dikewe umur-umure Gusti, sing duwe Gusti, sing amanat maring panjenengan Gusti, trana amanat mesuk pandita koni tanggung jawabe duwe umur nggo gawe apa bae. Umure sampean dudu umure sampean. Nyawa-nyawane Gusti Allah, nggih napa? Lah kok nek wis mangsane dijaluk dening Allah taala, wis ora sumaya-sumayanan, seiki kena engko kena apa jerene Allah Subhanahu. Mulane ayo padha ngakehaken sangu ben godeng budal ora bingung ya Bu ya. Pan maring Jakarta mung sangu duit 200.000 bareng nang Cirebon tek bingung mboten. Panjaluk maring sapa? Nggih. Perjalanan akhirat niku tebih. Nenek moyang kula panjenengan iki sing sedan nalika taun 50, bahkan sedurunge taun 50 tapi jaman Nabi Adam, atus mriki niku durung tekan-tekan di sini perjalanan. Tazawwad minat taqwa fa innaka rahilun wasari ilal khaira tifi man yusari'u salatun wallah ala daha la salatullah ala yasin fa innaka la tadri mata anta nazi'un wa innaka la tadri mata anta nazi'un salat amullah ala taha rasulillah salatullah salamullah ala yasin. Bu, ne wong mukmin urip nang dunya kaya nang penjara, dadi ne liyane wong mukmin urip nang dunya kaya nang suar. Sampan suka suarga saiki apa suarga besok? Neraka saiki apa neraka besok? Bener, nerakane seiki baik, tapi muka-muka aja kenang panasnya neraka. Pun zaman milih, apa suka susah suwe, senenge sedela, apa susah terus menerus, susah sedela. Amilih susah sedela tapi bungae terus menerus. Susah sedela tapi bunga terus menerus. Susah sedela nang alam dunya paling sewidak tahun. Ngene apa? Kowe dijikot 15 sama 15 isi seneng-seneng, durung ngrasa kelapayah. Ngene apa? Apa-apa sebab jaluk maring wong tua kue 15 tahun, bar 15 tahun, sewidak juga 15 pira. Kawan doso, tangsal, patang boleh 5 tahun susah kora apa-apa. Sing penting besok nang alam akhirat aja dadi wong susah Allahumma. Melarat seiki ora apa-apa, sing penting besok sugih ganjaran Allahumma. Pakulaturakan wau.
ayo podo gawe sangu sebab sama niki lagi mlaku urung tekan-tekan aja dianggap iku jagone dengat-dengut karo ngantuk kudu mlaku nggih tazawwad minat taqwa fa inna karahilun sama niki lagi mlaku durung tekan-tekan mlaku maring ngendi nggih saking desa Karangdawa menuju datang desa Pesare, wong warang pring ngoten niki. Saking desa warang pring menuju desa Pesare, wong ora matesi mati anggota badane. Nek anggota badan mati, tapi roh niku ora mati. Sing arep dijaluki pertanggungjawab, sing ora bakal mati yaiku roh. Lah roh panjenengan anjarane niki ora ngerti ora weruh. Saman ngos-ngos ambekan saben dina ngrasakaken mboten ngrasakaken bisa dirasakaken tapi ora weruh metune roh. Lah mula napa nalika roh panjenengan dijabut ya saman kapan waktune ora ngerti. Fa innaka la tadri mata antanasiun budi jabut kapan waktune ora ngerti wa innaka la tadri mata antarajiun kapan baline ya ora ngerti sing ngerti amung al mulane yang siap-siap sadurunge ketekan pati bab pati ora weruh mati-mati sangune wis akeh alhamdulillah wasari ilal khairati fiman yusari ayo gegancangana cepeta apa melakoni kebagusan bareng-bareng karo kanca-kanca kita ingkang seagama yaiku agama is insyaallah nek ngoten niki uripe nang alam dunya bahagia uripe nang akhirat bahagia Allahumma niki perlu kesatuan dan persatuan segala sesuatu niku bukti lan terbentuk berkae wong gotong royong kalbetae persatu alhamdulillah pemuda-pemuda mriki Karangdawa khususe nggih insyaallah termasuk subhanul yaum rijalul ghad pemuda-pemuda saniki niki sing arep nerusaken perjuangane wong tua-tua niki ila yaumil kiamah Allahumma mulai kanjeng Nabi ngendika kunu kalyaden ana sira kaya tangan loro wala takunu kal udunen aja kaya kuping loro kupinge sapa wong wadon jere kanjeng Nabi kunu kalyaden ana sira kaya tangan bareng-bareng tangan tengen katel sing ukuri tangan kiwa katel sing ukuri tangan sirahe katel sing ukuri tangan ngene apa mangan sate sing nyekel sindik tangan kiwa sindik yo sing dutus sate ne tangan sing mangan ning persatuane dadi tangan iki ngene apa wis nalika sampean cebok nggih sing nyekeli juga tiba nyu tangan sing kobel-kobel Allah persatuane luar biasa saking terima kasih tangan-tangan iku ora kon ngemek tangan sing kotor-kotor hingga tangan kiwa dihadiahi jam anggere nganggo ali-ali mesti tangan kiwa mung kula ora seneng ali-ali dadi kosong ora dihadiahi niki persatuane tangan nggih tapi aja kaya kupinge wong wadon nek anti-antine ilang siji terus di jengkel terus tuduh kena mari bapane pak kaya kupinge deleng ta primensi lagi deleng aku ping loran apa nih jebulan kosong jaluk niki bareng kita berjuang moko perjuangan sesuai karo kemampuane pun piyambak wong sing duwe ilmu perjuangan nganggo ilmune ngene apa
wong kang alim nganggo ilmune, wong kang sugih nganggo bandane, wong kang mlarat nganggo tenagane, pejabat nganggo aturane. Salatullah salamullah apa nih? Jadi perjuangan ini sesuai karo kemampuan pun biam-biam. Sing mampu nganggo ilmu perjuangan nganggo el. Sing duwe ilmu jihad fisabilillah nganggo el. Sing aran jihad ini kok senjata Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tanggane kaget kabeh. Nih? Takbir cukup diucapkan nalika madhep maring Gusti pada nglakoni sol dalam jihad ora kudu nganggo takbir. Majelis taklim di sini pengajian jihad. Ngene apa? Sing pinter ngarang kitab, nulis-nulis kitab, jihad fisabilillah. Atan sing pinter selawatan, maca selawat, jihad fisabilillah. Ora usah nganggo Allahu Akbar tangane ora kabeh. Gentaranane mboten usah. Kita jihad dengan ilmu. Sing ora mampu ilmu tapi mampu dunyane sugih. Ayo perjuangan nganggo harta bandane. Nggih napa? Yen wis mati bondo ra melu bojo ayo bojo sing sing ning duja padata sing ning kubur padata sing ning dunya reput san sholatullah salamullah ala taha rasulillah sholatullah salamullah ala yasin habibillah duit dunya perjuangan nganggo dunya lah sing mlarat ora duwe apa-apa nganggo tenaga ngene apa tenaga lah pemerintah ngatur kanggo kemaslahatan amah kemaslahatan umum kemaslahatan ingkang bekto bahagia dunya lan akhirat niku bagiane pemerintah aja ngatur kabeh Bu Allah taala wis gawe perlambang sampean duwe jentik pira niki pinten niki arane apa niki napa jentik apa nuduh susukan nuduh-nuduhna dan niki napa namine penunggul berarti paling dhuwur dhewek paling gede dhewek lan iki sedhik manis mulan digoni ali-ali lan iki sedhik napa pinggir lah sinting pinggir niku sing manggone pegawane berat-berat Bu jempol niku pegawai apa kok gawe ngal alam ya Allah pemuda karang dawa wingi tesnekakna al ustaz Ulin lah siki bisa neka kena ustaz ustazah mumpuni jempol apa jempol Masya Allah gerakan pemuda jempol masyarakate bagus jempol nini ngompol aja jadi alam aja nggak jempol ya Allah nih Allah taala gawe ini difungsikan jempol. Anak kalau menganggarkan kalau cetik pinggir arane apa? Sipil nginyek. Cerem nganggo cetik pinggir tapi diangkat jempol hebat. Ngene apa? Yes. Sing niki dening Allah taala diangkat sebagai petunjuk.
nuduhaken teka merana maring musala sing durung apik endi pun mangke niku tanggungan kula ke jendhik tengah anjane kenapa penuduh pun walurah niku jalan niku sing bluduk-bluduk mangke tanggungan kula paling pirang sak iki perlune nggo gawe nuding niku ora kok dumpet nambah di samping nuding pada waktu salat tok juga dimanfaatkan kanggo gawe amal jari. Ya, lah niki sing tengah sing dhuwur dhewek ibarate ulama niki wong suki niki ula nang di tempat anggere ulama mesti wis disiapna dingin disembelehna ayam kayane durung mangan cokore wis ilang. Nggih. Nyembelah wudhu sarapan ketekan kiyaine jebule ndase wis ilang kayane ora mangan ndase. Niki ibarat kene ngendi nggo nama, nggo sebutan, nggih napa nggih? Alhamdulillah. Al Ustaz mumpuni arepan teka mrene. Nggih muni padhum disiapna Kak Ustazah mumpuni jebulan wis lidik dingin duru mbah Ustaz. Ustaz mumpuni urung buka niki wis lidik dingin. Ki apa paling dhuwur nggo nama. Lah sing cilik niki aja nyeni iki ibarate masyarakat manis. Dijak maring endi asal ora nasar, dijak apa-apa asal gawa masyarakat mesti ngikuti. Nggih napa? Niki jentik manis. Ibarate kaya rakyat masyarakat tergantung karo sing mimpin. Lah senajan cilik niki aja dinyak demen cilik, sampean kupinge gatel apa boleh maju. Sampean kupinge gatel apa jendhik penuduk sing maju? Sing maju napa? Jendhik pinggir nyongkeli sing angel. Niki pemuda. Pemuda. Coba 3 hari sebelum pelaksanaan pengajian, pemuda niku pemikirane diperes, piye carane ben pengajian niku sukses? Niki pemuda. Oleh kula aturaken wa subhanul yaum rijalul ghad pemuda-muda saniki nikilah sing bakal gantekaken para sesepuh-sesepuh kita. Allahumma Allahumma boleh dongakaken muka-muka pemuda-pemuda sing bangkitaken pengajian menika dening Allah subhanahu wa taala diparingi jembar rezekine gampang dalan rezekine. Semana uga panjenengan sedaya ya muka-muka diparingi gampang dalan rezekine murah sandang murah pangane kanggo ibadah maring Gusti. Mulane aja tinggal doa. Ngene apa? Aja ninggalaken donga maring Gusti. Allah selalu njaluk aja bosen-bosen ya Bu ya. Wis pinter nganggo basa Arab, ya pinter basa Arab, ora pinter basa Arab, biasa pintere panjenengan daripada nganggo basa Arab jebulen salah. Ana wong pan haji. Ditatar basa Arab. Bon pinter basa Arab. Gawa buku, kamus basa Arab. Barang bawa buku kamus basa Arab. Harapan tuku tomat niku bahasane tomat apa keder. Akhirnya apa? Maring bakul tomate niku sidi istibhabuk stari tom tomat. Akhirnya bahasa Arabnya ngasane tom tomat tomat. Lalu kula napa semampune panjenengan pas barang mlebu warung kaya niku mlebu warung. Mlebu warung arepan jaluk kopi. Jaluk kopi. Sing Masjidil Haram to salat jamaah subuh mlebu maring Masjidil Haram apa maring warung sasamene Masjidil Haram arepan golet wedang kopi. Barang mlebu wong loro bingung maning. Pantakon wedang kopi bahasa Arab apa ya? Jadi si jine kaya ngeta sakwa ya kohwah kohwah ngonong oh ya kohwah karo bakul kopi nih ya kohwaji ya kohwaji kohwah kohwah
lah pak kopine terus mani kohwah es, kohwah es, kopi es. Padahal kohwah es kopi apa? Tapi wong kenal orang ngerti mani kohwah es, kopi es. Ora kopi panas, karena bingung maling. Pasar HP panas apa ya? Nah, wis terus metu ana wong liwat takon, Pak, dari tanglet. Napa sih? Pasar HP panas niku napa? Pasar HP panas jahanam. Jahan? Si bener ditakoni, lha pancen jahanam panas juga primen. Wis mlebu warung maning. Sidi sidi kohwah kohwah langan apa kul kopi ni kohwah es kohwah es kohwah jahanam kohwah jam ente jahanam. Mulan nah. Apa donga nganggo bahasa Jawa sesuai karo kemampuan panjenengan. Nek pinter bahasa Arab ya nganggo bahasa Arab. Kaya ana wong duwe bojo loro siji arane Fatimah siji arane Hasanah. Lanange benar pinter dongane roba tina fi dunia khasanah wa fil akhirati khasanah bareng nang rodoh donga lah singaran Fatimah cemburu iya gawa bojo loro maning-maning didongak namung sanah maning dan nyokapan didongakakene lah wis tak bayani robbana atina fi dunia khasanah wa fil akhirati Fatimah keliru apa keliru? Sebab orang ngerti isine do monggo nganggo doa saja Pak ya Bu ya. Sampeyan kepengin dadi wong kecukupan, kepengin dadi wong sugih, ayo padha donga bareng-bareng kali kula ya Bu ya. Pun sampeyan nyanti kidingin aku tekmoni. Allahumma ubatubat. Nah. Allahumma obat-obat bisa nyandang bisa ngliwet Allahumma obat-obat muki-muki pinaringan selamat sholatullah ala dhoha rasulillah sholatullah bisa nyandang bisa lewat Allahumma obat-obat muki-muki binaringan selamat sholatullah salamullah ala dhoha rasulillah sholatullah salamullah ala yasin habibillah dongane njaluk kecukup cukup sandang cukup pang nah isi kurang bab sampean kebutuhane nyekolah nah anak ngene apa anake kon ngaji kon sekolah mestinya butuh biaya ya wis sing luwih biaya kepengin haji mestinya butuh ya butuh dunia sing ah akeh ayo njaluk maring Gusti Allah. Allahumma kitra kitri suki kebebek suki kemeri Allahumma kitra kitri suki sepi suki kepari sholatullah salamullah ala dhoha rasulillah sholatullah suki kebebek suki meri Allahumma kitra kitri suki kesapi suki pri Allahumma dong aja lok sukih ya perlu nggih napa
sing penting nek wis dipaingi sugih aja kenceng karing gegem. Ya Bu ya. Nggih, lairing bayi niku gegem apa benggang? Tangane benggang apa gegem? Gegem dingin oh ya. Engko terus Bu, buka ben kaya bayi lahir gegem dingin terus buka kare loro dunya sing kiyang tabah can ninggalaken perintahe Gusti. Kari jaluk singki yang karo nglakoni perintahe Gusti, artine di waktu sampean sholat madhep maring Allah Ta'ala, ayo podo nglakonana doa maring Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma amin ya rabbal. Kembali ke langkah pertama, kita dadi wong Islam sing jembar dadane. Ngenapa? Dadi wong Islam kudu nyontoni akhlak ingang saya datang senantiasa Islam. Bu, Bu, yang tak cerita sedikit ya Bu ya. Saman kenal Kiai Asnawi Kudus? Kenal apa badan? Badan kenal, berarti orang tahu ngaji fasolatan. Fasolatan anak wong wanane Kiai Asnawi Kudus. Lah Kiai Asnawi Kudus siji waktu diaturi kalian tanggane niku tangga Cina. Kon selamat. Wong kiai niku jembar atine ya mangkat ora pati kawe datur Cina kudu mbokan dimpani wak babi mboten mangkat. Bab niku tangga prek hak kudu digamel sae mangkat. Lah barang pun mriku disopati Kiai Asnawi disopati niku mangane lawe iwak babi. Iwak napa? Iwak babi. Lah barang pun bubaran si Cina mau ngomong, Pak Yai. Jenengan maniki dahar lawe napa? Jare Kiai Asnawi, lawe daging wedhus. Lawe daging wedhus. Lampun. Barang pun ngaten si Cina niku ngomong, senesi wak wedhus Kiai. Niku-niku daging babi. Daging? Kiai Asnawi jawabnya kata suci, alhamdulillahirrabbil alamin. Untung sampai nyuguhi wak babi. Enggak neng orang nyuguhi wak babi, nyong orang rasan daging babi. Niki mboten berarti Kiai Asnawi ngalalakan iwak babi mboten. Artinya apa? Gawe bunga karo wong sing nyuku, Kiai Asnawi tetep tekad bahwa babi hukume har. Anapun wis kepangan wong ora ngerti ya halal. Ngene apa? Enggane Kiai Asnawi langsung santri kuwi gerakaken kabeh. Kode mau maring wong sing ngemani wak babi, mboten aman akhirnya. Lalu wong enak niku tiro kaya ulama-ulama kita. Artinya apa? Dalam kita memperjuangkan agama Allah ora secara keras, ora secara kasar, tiru baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi dalam memperjuangkan Islam sampai berhasil menika boten mawi kekerasan, tapi haliman, sujaan, kariman menikalah sifat-sifatipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bila muka-muka, kula panjenengan iki besok derekakan para ulama-ulama, ahli sunnah wal jamaah, ingkang gadahi sanad sampai datang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, saking malaikat Jibril, saking Allah subhanahu wa ta'ala, Allahumma. Amin ya rabbal. Mekaten mawon para bapak, para ibu ingkang saged kula aturaken, kula nggih izin kula wangsul rin, nggih buke. Mulane kula nyuwune krihin ben wangsul krihin. Bab niki Rebo Kliwon, mangke kula ban mawiti Rebo Kliwonan jama pengajian fatayat-fatayat. Mekaten mawon, wabilih anggen kula matur kathah klintah-klintunipun tepung saking pribadi kawula nyuwun aku ngapunten. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Bapak Kiai Haji Farihin Sahmari yang telah menyampaikan mau'idul hasanahnya.